Bismillahirrahmanirrahim. Fastaftihim ali rabbikal banatu wa lahumul banun. Am khalaqnal malaikata inatha wa hum syahidun. Ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu wa innahum lakadzibun. Fastaftihim mongko takoo sira Muhammad. Sing njaluk pengertian sira Muhammad him ing ahli Mekah. Ali rabbika ai istaghfir tegese takok kabar sira kufar Makkah ta ing kafir Mekah. Olehmu takok kabar tauqihan krana melehno lahum maring kufar Mekah. Kowe takok ali rabbikal bana. Ana ta iku tetep kedhe pangeran sira albanatu tiada anak wedok. Bizakmihim lan penyangkaane wong Arab annal malaikata banatu. Satane para malaikat iku banatu pira-pira anak wedoke pangeran. Lawala gumlan iku kedue penduduk Arab albanuna te anak-anak. Mulane fayah tasuna mongko dadi khusus sapa wong Arab bil asna kelawan barang sing luwih dhuwur. Amkolak nana ta gawe ingsun al malaikat ing malaikat tak gawe inasan ing wedok. Wa hum halete wong akeh sayyiduna nyekseni kabeh kholqona ing oleh gawe kita. Sehingga fayaqulu namo ngucap sapa wong akeh dalika ing mengkono-mengkono kholaqna malaikata inasa. Ala ilinga innahum satemne wong Arab zaman iku min ifkihim. Saking kedustaane wong Arab ifkihim tegese kedustaane wong Arab layak kuwi. Yektine padha komentar sapa wong Arab, komentar wala dawa. Wala kang lahirna sapa Allah biqaulihim kan ngucape wong Arab al malaikatu banatu. Utai pira-pira malaikat banatu anak wedok pangeran. La wa innahum lan satemne wong Arab lakadibuna yektine pendusta kabeh ing dalam qaulihim al malaikatu banatu. Astofal bana jalal bani. Astofa ana ta milih sapa Allah sifat hamzah istiqam. Astofa telafat astofa. Astofa ana ta milih sapa Allah taala al bana ing pira anak wedok alal bani nang alano ing atase anak lanang. Lafat astofa sifat hamzah iklan fatih hamzah istifham krana istifham. Wastaghna biha an hamzatil wasli. Utawa wastuhniya lan den gawe semugih apa biha wujudu hamzatil istifham an hamzatil wasli sange hamzah wasl. Fahud fat moko den buang apa hamzah wasl. Jadi sare kata aastofa napa? Aastofa terus hamzah wasl napa? Dibuang terus dadi napa? Astofa. Ai ikhtara tegese milih sapa Allah albanat ing pira-pira anak wedok alal bani nang alano ing atase anak lanang. Malakum kaifa tahkumun. Mai apa lakum kedue sira kabeh kaifa hale kaya apa tahkumuna gawe keputusan sira kabeh. Hadal hukma ing la hukum al-fasida ingkang rusak. Afala tadakkaruna bo yo eling sira kabeh. Apa tadakkarun di dua mita lan dua mita fidali ing dalem zat. Ai innahu satamna wa ta'ala iku munazzahun den bersihno anil waladi saking status duwe anak. Amlakum sultanun mubin. Amlakum ana ta iku duwe sira kabeh sultanun duwe argumentasi utawa duwe hujah mubin kang jelas. Hujah tentang hujah wati khatun kang jelas analillahi subhanahu wa ta'ala dan ana anak. Waktu mongko nakakno sira kabeh di kitab iku mulan kitab sira kabeh Taurat tegese Taurat. Fa'aruni mongko merohno sira kabeh ing ingsun dalika ing kono-kono mabit Taurat. Fihi dalika ing mengkono-mengkono annalillahi waladan salah iki anna dalika ing annalillahi waladan fihi ing dalem kitabikum. In kuntum lamun ana sira kabeh sadiqina iku waras kabeh bener kabeh fi qaulikum dalam pengucapan sira kabeh dalika ing mengkono-mengkono pengucapan annalillahi waladan. Wa ja'alu lan gawe sapa al-musyrikuna tegese pira-pira musyrik bainahu antarane wa ta'ala. Wa bainal jinnati lan antarane barang sing ora ketok. Jin iki maknane barang sing mboten apa? Ketok. Ail malaikat tegese misale malaikat. Kula balen malih ya, ampun salah makna. Wa ja'alu lan gawe sapa para musyrik Mekah bainahu antarane wa ta'ala wa bainal jinnati lan antarane barang sing ora ketok. Al malaikati tegese malaikat. Mergo listinanihim krana aduwe para malaikat anil absar saking didelok. Istinan niku maknane adoh sangka dilihat. Nasaban ing siji hubungan. Dikolim lan ngucape wong Arab innaha saten para malaikat banatullah anak-anake pangeran, anak wedoke pangeran. Ta walakat alimatan teman-teman pirsa sapa aljinnatu para malaikat. Innahum sak temne wong sing meyakini iku ai innaqa ili dalika. Sak temne wong sing ngucap ngono-ngono pengucapan iku lamun dorune yektine den hadirno kabeh linari marang mlebu neraka. Maknane yo adzabuna den siksa kabeh yang dalem neraka. Kula nama ayat iki Isra mentolo, sakake pangeran. Cara pangeran tak sakeni. Iku pangeran wis ora disakeni. Maksudnya ngeten nggih. Ini iki rumono tenan ya. Pangeran iku ora pangeran. Kita tahu pangeran zat sing super, sing gak ono kembarane. Ya ora mungkin terkembari. Ya kalau kalian balik, Allah itu kan Tuhan. Tuhan itu lamis lalah, tidak ada apa kembarannya, juga gak mungkin terkembari. Tapi manusia itu kan dekat dengan manusia. Saya ulang lagi, mulanya awas kena orang ngaji neraka ya, ben wong rapati ngaji neraka. Tapi engko ya bu swarga suwe-suwe. Jadi kudu dilebokno neraka sih, kurang ajar. Oh, carane golek dhuwit roh. Carane ngumpuli bojo roh. Carane gawe omah roh. Lho carane roh pangeran sing zat paling penting. Oh, teke wae. Mulane geman wani ngalim neraka yakin roh. Nah, arah percaya sebenarnya bukti ini ya, delok tenan. Kula baleni malih ya. Pangeran itu pangeran, zate qadim, apa? Qadim, qadim itu yang paling pertama atau bahasa Qur'annya al-awwal. Terus napa? Mukhalafatul hawadits, tidak akan sama dengan yang baru-baru. Nah, problemnya manusia kowe kabeh. Manusia itu seneng ngayangno idolane kaya khayale. Jadi misalnya wong soleh, ya dibayangno ideale di turunan soleh, presiden di turunan apa? Presiden. Sampai anak-anak ya GR kudu dadi napa? Presiden. Kemudian cinta sama Allah yang over tanpa ilmu. Kalau Allah hebat harusnya punya turunan. Mergo ora duwe turunan iku iso wae maknane iku mandul. Utawa ora hebat. Nah, di sini ini wajibnya perannya ulama. Hebat ning Allah itu malah apike ra turunan lam yalid walam walam. Jadi masalahnya manusia itu suka mengkhayal. Mulane cara kula ono kiai terlalu khusyuk ora pati cocok. Keruwetan. Mergo jajal misalnya ono kiai khusyuk terkenal wali wong terus bayangno. Iki kira-kira iso nyulap iki. Iso nyulap lemah dadi napa? Mas. Mulane kula ora seneng sampean sering sowan kula, ora kok perkara gedhe, ribet. Sowan wong alim pas ngaji wis iku cukup wis ora aneh-aneh. Karena wong sepuh nilai kula jenenge ra sowan nilai beda sowan nilai. Kula sering ditili wong sepuh-sepuh. Tapi cara adat Jawa kan wong sepuh nilai sing nom jenenge apa? Nilai ora iso diarani apa? Sowan. Tapi sing sak angkatan ini jenenge sowan. Ora usah wis ngaji wae anak-anak. Kula terangno malih. Lah niki takor kula teng pangeran. Kula niku pede tenan ketemu pangeran dengan status nate nerangan. Daripada kula nate paribasane poso Senin Kamis iki bangga to nerangno iki. Kula lho kula. Lah kowe ora iso nerangno kudu poso Senin. Terus kok ngamal iku opo? Alim ora poso ora. Rasane bedino kok bedino. Delok wong ayu ya bedino. Cek ngenes pisan. Ngenes mergo takdire bojone. Rokok tok. Lah sampean mbek pangeran ora sakit iki. Umpama pangeran uga al-ghaniyul mutlaq. Ya itu mesti kita tuh sakit, ora sakit wis pangeran disalah paham. Wis pangeran salah paham. Mana kalau bolak-balik cerita Nabi Musa niku ora nabine Bani Israil. Israil berengkel-berengkel. Opo wae dikritisi. Padahal wong mukmin. Wong napa? Mukmin. Akhirnya Nabi Musa itu matur teng pangeran, ya Allah saya kasih ijazah, sing wong-wong ben ra iso kecangkeman. Jadi Nabi Musa itu saking mangkel itu umat dhewe. Kok wong wis terdiri kecangkeman. Mbok sing terlalu ibadah ning masjid, ya wah ini ritual mahdoh, kurang ritual sosial. Mbok sing terlalu sosial LSM ngurusi wong melarat-melarat ini kurang ubudiyah. Oh, wis kabeh salah. Jawabe pangeran lucu. Hada syai'un lam asna'hu li nafsi, fa kaifa asna'u bika. Sesuatu enggak disalahpahami, kok aku dhewe pangerane disalahpahami, meneh kowe. Aku kok wis pangeran iku disalahpahami. Jadi pangeran iku ora gak ana tandingane. Wong-wong bikin tanding. Pangeran ra duwe anak, tapi aku jare duwe anak. Wong komentari aku wis salah, kok meneh kowe jare pangeran. Iku yo tak barno, cara aku karep iso tak bungkam yo tak barno. Jadi kunane kuno wong mesti salah. Misalnya kita darani wong wali, mesti pikiran itu oportunis. Wali mesti dungane mati. Tak kontu ana sugih mesti cos. Terus salam tempel 1 juta bentuk duit sak miliar. Wong meneh salam tempel mbek wong alim, tambah nakalan meneng. Salam tempel 100.000 ya swarga, Pak. Aku ora kelakuanmu gitu. Biasa mawon. Lah wong iku mesti nafsiri yang diidolakan kaya pikirane dhewe. Mane Allah sering duka ngendikan subhanahu wa ta'ala amma yaqulun. Kadang subhanahu amma yusyrikun. Allah Maha Suci dari yang mereka kata. Waktu gale kadang wong alim memang kula sering diceritani wong alim-alim. Wong alim-alim ya sekali berbangun kadang wong alim cerita. Aku kadang wis seneng anakku yo mantel. Mantel ngene. Wong alim-alim kadang yo sinau tenanan kangelan. Tapi sing idolan wong alim iku seneng ilmu instan. Akhirnya, oh iku laduni, hafal Quran 10 dino. Sajane kok khayale dhewe, wong sing nglakoni dhewe ora ngalami ngono kok. Sing ngapal yo kangelan tenan. Terus wong alim ku belajar yo kangelan tenan, terus mbok iso ana laduni. Wis dino alim. Padahal maksudnya yo kowe dhewe, lha aku ora ngono, mane ora perlu alim. Maksudnya yo ngono tok. Ben dimaklumi nek ora alim mergo ora ladu. Dadi nyifati wong liya tapi bela awake dhewe. Wis aku ora kelakonan ngono ora. Nah itu bayangno iku pangeran. Tak ulang lagi bayangno iku. Semua orang mengeklaim, ada yang bilang nahnu abna'ullahi wa ahib. Mulane problem Islam adalah sing seneng nabi ya salah paham cara nyifati Kanjeng. Kalau ana wong saking senenge mbek nabi, kadang nyifati itu ya salah. Kalau lagi nyifati itu seneng pangeran nyifati Allah itu salah. Mulane Allah lewat nabi ini, lewat ulama gawe standar. Mulane ulama itu tukang ngilang piye supaya nyifati Allah itu wong ora salah dilatih. Masuk latihan paling final yaiku pokoke Allah itu mukhalafatul lil hawadits. Ora kembar wek barang sing ono. Sampai ono nek kok ida sing luwih ekstrim, ma khatara bi balika fa Allahu bi khilafi. Kowe gumrenjet ning atimu Allah piye, pokoke Allah ora ngono. Nek gumrenjet Allah ngene ya ora ngono meneh. Pokoke kesimpulane ora. Karena manusia ketika mencintai Allah itu mengkhayal. Ana wong sing kepengin roh pangeran wis swarga dahne yo nak ketemu pangeran. Ketemune kira-kira piye? Mungkin Allah nggo kursi. Lah pangeran tersinggung meneh aku kok arane nggo kursi. Memangnya aku butuh kursi. Ana nek sing bayangno pokoke delok Allah iku rupa sinar. Memangnya Allah iku sinar. Sinar. Akhirnya terus pokoke roh Allah tapi ra iso nyifati. Akhirnya bingung meneh. Terus piye? Wis tak ngeloni widadari wae ribet. Wis kalau sing dendam bojone elek nang ngeloni widadari. Zaman ning donya kowe ben wayo ora kasil ning kono iku widadari jare rugen 75 wis entek-entekno. Wong yo kok banyu dibekun ngono wae. Jadi Allah sering ngendikan aku iku disalahpahami. Mulane ana subhanallahi amma yasifun, saya maha suci dari mereka yang mengatakan saya seperti ini. Jadi Allah itu maha suci dari sifat yang disematkan oleh para manusia. Ya kok Kanjeng Nabi nopo enak kekasih Allah misalnya, piye-piye ra apa-apa, piye-piye mbahmu. Nabi ku ora tau piye-piye, bocah ora karo-karo. Nabi ku ora tau piye-piye, tapi kadang wong-wong sing oportunis, Nabi ku enak kekasih pangeran. Piye-piye beli bendera pangeran. Nabi memang tau piye. Memang tau pacaran koyo kowe, tau utang ra nyaur koyo kowe, enak wae nyifati Nabi. Lha iku misale Nabi sugeng piye lho, aku tau piye kok. Lha ngono iku lho, kelakuan ngono iku lho mareni, paham. Contoh ya, rasa tersinggung, mesti bener kok tersinggung. Mana lho? Iya, mestine Nabi ku kepengin diridani Allah. Nabi wis kekasih pangeran, kepengin diridani Allah iku salat nganti sikile napa? Ah. Nak nemuane sedina minimal istighfar ping 100, wis sing dosa make ra mesti istighfar ping 100. Nah, orang itu akan nyifati idolanya sesuai khayalnya dia. Misalnya kowe kan malas belajar, sekarang wanto rai-rai ini kan malas belajar. Iku bayangno ngalim yo kala duni, kun fayakun. Jika wong alim-alim sing alim jarene laduni, padahal Imam Ghazali ape ngalim yo kangelane ra karuan. Imam Suyuti ngaji nahwu tok 18 tahun. Imam Ghazali iku puluhan tahun ngaji Imam Haromen. Terus kowe bayangno wae iku laduni sungi pinter. Mergo asline kowe ngomong karepmu dhewe, karepmu iku dipintero pangeran dalam waktu sungi. Berhubung kowe ra ngalim kan gak ono wong ngandel. Nah sifat itu kamu sematkan diberikan Imam Ghazali. Imam Ghazali mau pirsa ya masalah semare aku sekolah suwi ngawur. Ngaji yo suwi. Mbok arani pinter apa? Suwi. Nah, kira-kira seperti itu. Nah, kalau sering ketemu ngalim-ngalim wasemane wong darani laduni ini sinau yo kangen. Dadi kowe nyifati laduni penghormatan, tapi sing mbok arani iku mesti gak trimo. Jadi kalau wong sugih mendadak, wong sugih mendadak ku pangelan nabung kerja keras bareng sugih, wah iku sugih mek sugihan koyo ngono kira-kira. Kan yo mangkel apa? Mangkel to ora kira-kira. Mangkel. Nah, kelakuan ini cek ngono, cara hubungan dengan pengiran. Sehingga Allah itu sering memaklumatkan diri, saya terbebas dari apa yang mereka sematkan ke saya, kata Allah Subhanahu wa amma yasifun, kadang Subhanahu wa ta'ala, kadang amma yaquluna uluwan kabira, dengan sekian redaksi. Intinya Allah itu memaklumatkan bahwa dirinya terbebas dari sifat yang disematkan mereka secara salah. Paham ya? Akhirnya Allah bikin kaidah umum, wes sampe nak nyifati aku ra iso muni subhanallah. Aja terusno, subhanallah tok. Maha suci Allah. Masuk maha suci dari kesalahan yang saya asumsikan, tidak harus orang lain yang salah. Kamu juga mensucikan Allah dari sematan sifat yang mungkin Anda sendiri salah. Makanya wiridan terbaik subhanallah, subhanallah ben kowe terbebas saka nyifati Allah secara salah. Ya kaya wong saleh kadang yo goblok. Mangsamu wong saleh pinter kabeh. Wong saleh goblok ya. Kaya kowe kabeh kan ya saleh ora tau zina ora tau maling. Tapi aja kon maca Jalalain. Pemene kon maca Fathul Wahab. Wong ra iso maca pinter wae goblok. Ayo jawab. Tapi ya saleh. Tak critani ya wong saleh tapi goblok. Tapi ya saleh. Ana wong iku sujud. Sujud ning pangeran. Ini hadis tenggene Sahih Muslim. Ya sujud tenan. Ana wong fasik preman, mantel jenenge wong fasik, kurang penggawean, noy mabuk kok piye ora terus pokoke terus. Si soleh ini diinjek kepalanya. Rokobah itu ya kepala atau leher lah, pokoknya diinjek. Terus si soleh ini marah. Fa wa la yaghfiru wa laka. Marahnya itu enggak bilang ni jancuk tak kakeane. Nah ngono malah apik. Kowe yang biasa nek kakeane jancuk malah apik. Mesti apik dibanding sing luwih elek, ora kok apik tenan. Tapi lebih buruk lagi ketika mencatat nama Allah. Orang itu marah kemudian bilang, "Wallahi la yaghfiru wa laka." Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Mergo menginjak orang sujud. Anehnya, saya ulang lagi, anehnya orang ini disalahkan Allah. Yang sujud ini disalahkan Allah. Saat itu juga Allah mewahyukan sama Nabi di zaman itu. Karena orang ini tidak Nabi, maka tidak dapat apa? Wahyu. Kul, kata Allah, katakan pada orang itu yang sujud, amalnya tidak saya terima dan kesalahan yang nginjak tak ampun. Nabinya kan bingung, nginjak wong sujud kok malah salah di sepuro, sing sujud keapiane di hapus. Nabi ini sempat takok kok saged Gusti. Mergo dekne nyifati aku separuh. Aku itu disifat iso u'adzib, iso aghfir, saya bisa menyiksa, bisa memaafkan. Kenapa saya hanya bisa dikatakan menyiksa? Sifatku sing yaghfir ning ndi? Allah nggak terima. Nah, ya orang ini kan berarti nggak fair. Nyifati Allah hanya berpotensi yu'adzib, menyiksa. Padahal Allah iso yaghfir, bisa memaafkan. Jadi pentingnya wong alim. Mulai kowe jogeman dadi wong saleh goblok, mesti Allah ora terima. Mergo kena saleh goblok mesti Allah mbok sifati koyo karepmu. Misalnya ana wong diutang kowe ra nyaur, wis ra marah sugih selawase, diteni Allah. Lho Allah itu tetep iso wae nyugihno dene mlarat kowe, wong Allah kok mbok atur kowe. Kowe nyifati Allah ngono iku berdasar emosi apa berdasar fakta? Emosi. Nak sifati Allah tetep yu'adzibu mayyasa wa yaghfiru mayyasa atau wa yu'adzibu mayyasa warham. Pokoknya sifati Allah bebas. Bukti yang nyata adalah Nabi secara manusiawi ya benci sama Wahsy karena membunuh Hamzah. Tapi Allah malah menghendaki Wahsy diparingi tobat. Mergo Allah di sifat yatubu memberi tobat. Mungkin sebagian jadi siksa tenan kaya Abu Jahal, Abu Lahab. Artinya ngene Allah tetep gak trimo nek sifate karek separo ngono. Iku Allah kan lillahi mulkus samawati wal ardh yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu. Tapi kamu dengan kepentingan kamu hanya mensematkan sifat yu'adzib pada musuhmu, sifat yaghfir pada kamu. Karep mak ngono, kelakuane mak ngono. Wong soleh-soleh biasane kelakuane kan. Allah ning ndekne yaghfir ning musuhe yu'adzib. Mana ada Allah bisa diatur seperti itu. Kowe cara dadi pangeran kan yo ora ngarep gelem diatur ngono. Wong Allah ya faluma. Ya. Lalu wong soleh bahaya ora tau ngaji, mun ngandel kula, wong soleh ora tau ngaji bahaya. Maka mesti nyifati Allah semau gue, nyifati Allah semau. Jajal. Kowe misalnya jadi wali, kono wong miso-miso kowe, mesti pikiran piye? Oh, bakal disiksa Allah. Dibeli Allah ora minat nyiksa. Wong kowe tak dadekno wali mergo sabar kok saiki malah ora. Terus walimu dicuwabut mergo ora sabar goblok pisan mergo nyifati Allah mung separuh. Enggak bisa seperti itu. Sehingga ketika apapun bencinya Nabi sama orang kafir yang mengalahkan beliau di perang Uhud, dan Nabi pernah maksud mereka, da'a alaihim, Allah malah nurono wahyu laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw ora iso masuk kowe kekasihku nek otoritas iku ora iso kowe. Tetep aku, terserah aku, tak siksa, tak itu. Malah sebagian diparingi tobat. Orang tahu semua. Khalid itu panglima perangnya orang kafir ketika mengalahkan sahabat di perang Uhud. Akhirnya tobat setelah perang Uhud. Ayo coba. Wong sing sowan Sunan Bonang ora mesti dadi wali. Kali Jogo kenalane mergo begal Sunan Bonang. Ora sowan go gula, ayo. Malah dadi. Kayak sing rasa pangeran mbok atur. Kaya aku ngene gak mulang kowe, mesti nek sugih aku. Tambah sugih kowe, wong pangeran kok diatur. Ben kono. Dunya dikekno kowe, ilmu dikekno aku, ben kono. Ya mulane bahaya nyifati pangeran ora nganggo ilmu bahaya, mergo mesti kowe nyifati sesuai hawa nafsumu. Jajal perasaanmu nak dibodoni wong. Mesti perasaanmu. Allah pada orang itu yu'adzib, menyiksa, pada kamu memaafkan. Padahal iso wae. Allah pada orang itu memaafkan, mergo wong iku bodoni kowe sebagai balasan bodoni kamu di masa lalu. Nyiksa kowe mergo tau bodoni, bareng dibodoni kok kaget. Kan iso wae ngono, sing ngrasa apa ayo. Kayak wong suami istri lah, kan banyak yang dulu itu pacaran bareng ke-8 dikawin. Jadi bodoni bojone seakan-akan cinta pertama dan cinta sejati. Suatu saat sing wedok mulai seneng wong liya ngamuk. Iso wae pangeran iku bela sing wedok. Wong kelakuan ngono saiki dibalas ngono kok rasi. Kok ijek sok su. Mungkin gak seperti itu. Ayo, udah siap toh, ayo. Lho ora usah istighfar biasa. Ayo, udah siap toh. Kowe zaman mondok beling, jarang jamaah subuh. Kon ketiga sok dinas santri wajib no jamaah. Terus santri tetep do beli. Asline Allah ngelingno, lha kowe dhisik iku piye? Warang santri nek boleh tebak trimo, ora jamaah subuh iku santri ta ora. Padahal pangeran kok kelakuan iku ngono iku cerminan. Ning masalah. Kowe kiai anakmu goblok ora trimo. Padahal Allah ge goblok iku gene kok kuwi. Ngono wae. Nah, mulane nyifati Allah iku hati-hati daripada kira iso muni subhanallah, subhanallah, maha suci Allah, maha. Termasuk maha suci dari kesalahan yang mungkin kita ciptakan dalam mensifati Allah. Kadang kita nyifati Allah ya salah. Ora salah piye jajal, kowe misale saiki melarat. Melarat dikei donga kiai jaspun terus mbok dongakno, jebule ra mandi, tetep melarat tambah donga tambah melarat. Terus nyalahno pangeran, Gusti sepundi? Kula wis donga kok tambah. Jebule jare pangeran. Lah piye donga ora njaluk aku, ning tinggo njaluk iku ora oleh protes. Njaluk kecangkeman, tambah tak melaratno. Jawabe ngono kuwi. Wis saiki misale ana wong ngemis, tok-tok nyuwun. Tok-tok nyuwun. Ku njaluk suwi kok ora mbok kei. Njaluk maksa. Ora dicampur malah. Njaluk mesti tawaduk apa? Namanya nyifati Allah itu aja geman kecuali nganggo sing warid, sing tumeka saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun sifat itu kowe ra siap. Ya ora siap to. Misale kowe duwe musuh, Allah jebule nyepuro musuhmu, malah sugih, kowe diparingi melarat-melarat nganti ditetir utang musuhmu, kowe siap. Apa tenang wae, iki wekku negara wekku. Terserah aku. Akeh ta rasane kowe duwe kanca sing mangkel sugih tambah sugih. Kanca sing mbok senengi tambah melarat, tambah melarat. Apa njuk tulung iku musuhmu, kowe njuk tulung kancamu akrab melarat. Terus kowe protes mbek pengiran, ya ora iso, terserah pengiran. Kaya Kanjeng Nabi sing dimangkeli malah tobat rupane wasi. Sing tahu sempat penjaga masjid sing salah bah malah gak karu-karu. Ya iku laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihi wa yat. Mulane wong alim-alim kabeh mesti gak ekstrem. Ku dunya ora mesti kabeh. Kok ono wong alim ekstrem. Ku dunya ora mesti. Sing saiki sergap ngaji ngene iki sing dadi politikus, ono sing cuma duduk dukun, sing ngerasa. Wis ben ora pangeran sing dunya apa? Mulane kula niki dadi kiai paling siap. Krungu kabar apa siap menjadi salah kamnal amri, urusan wae pangeran. Santri kok terus harus begini, ke depan harus gini supaya gini. Sing pangeran iki sapa geger ngono. Iku cara tasawuf. Nek cara kowe ya empung kowe ilmu manajemen. Lah iki anut ulama apa anut manajemen? Ora oleh. Ya dadi salah paham bawaan manusia. Bahkan nyifati zat sing disenengi wae salah. Iku mau kaya wong saleh mau berhubung kurang ngaji, sing nginjek langsung dipasutno layak firwah lah. Umpama muni jancuk tak kakekane malah pengiran maklum, kan iso biasa gawanan wong belah ngono. Tapi Allah dicatut, pakai namanya Allah. Allah ora nyepuro kuwi. Lho sing disifat Allah kok Allah kok peksa ora nyepuro. Allah iso wae disifat nyepu. Lah itu sing Allah tersinggung. Paham iki maksud? Yang punya otoritas bukan Allah. Allah kamu sifati sepihak. Allah tidak mengampuni kamu. Lho Allah kan ya tersinggung. Lho sifatku bisa saja mengampuni. Kenapa kamu milih hanya setengah sifat itu? Tapi kan wong nakal terus nginjek wong sujud, tetep wae nakale ya nakal, tapi tetep sifatnya Allah loro, iso yaghfir, iso yu'adzib. Kena ngaji ya walillahi mulku samawati wal ardi yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man. Ukurannya yasha apa baik atau soleh? Yasha terserah pengen. Mulane wong alim mesti wali, nek wali ra mesti alim. Kok wong alim paling ora sifat-sifat ya. Ane wong alim nak ndonga ora usah mbok amin. Ndekne nak ndonga wis ra pede. Nek ndonga nang ngene, jaluk-jaluk ya tapi terserah jenengan Gusti iso pengeran jenengan. Itu nak wong alim, masyaallah semua. Wong alim kan mantep piye, ngerti nak dunya wae pengeran. Pengeran sifate ya walu. Iya. Nak ndonga ya ora paham meyakinkan. Kalau dhewe nak ndonga yo. Pengeran ora parah. Nanti rasanya cuma gue pokoknya sebarno pokoknya ngaji gue dulu, apa? Ngaji gue apa? Pokoknya tangguh hadis ngono, ono kelompok di masjid dulu, siji tok belajar halal haram. Nabi ngadep teng teras dalam sempat kemana ya? Kalau Nabi kemana? Sampeyan delok ning ngene siap. Ning kitab Adab Ta'lim, fadhil itu taklim. Mereka kelompok yang berdoa, tapi berdoa itu insya'a ajabahum wa illam yasha illam yujibu. Terserah pangeran kalau mau ya atauhum wa insya'a mana'an. Tapi ada yang kelompok belajar halal haram, kira-kira belajar jalalan. Nabi akhirnya gabung sing belajar halal haram. Karena di situ syariat Islam. Innama bu'istu mu'alliman, saya diutus Allah sebagai pengajar halal. Jadi gak bakas dulu, yang penting bakas hukumnya Allah Subhanahu. Itu batas hukum sih batas. Misalnya ini, kalau badai Rabi Zainab, yang mendesak itu hukum apa supaya sakinah mawaddah? Hukum. Pastikan Zainab itu statusnya tidak mahram saya, tidak ibu saya, tidak anak saya, tidak ponakan saya. Pastikan Zainab tidak ada hubungan mahram dengan. Lalu Zainab itu bin siapa? Binti siapa? Binti Zaid. Pastikan Zaid itu bapak kandung dan bapak kandungnya lewat nikah sahih. Dan Zaid tidak punya penyakit junun, tidak punya penyakit macam-macam, tidak mas. Fikih dulu apa doa dulu sakinah mawaddah? Fikih dulu. Sholat, Gus dongakno sholat kula ketompo, tompo mbahmu, fikih dulu. Takbirnya benar, toharohnya benar, nutupi aurat benar, baru minta doa. Diterima. Iku atuh gale ngene, kowe urung tau latihan nyupir, Gus dongakno nyupir kula ora nabrak. Latihan ora gelem kok ujung-ujung dongakno. Kowe kok goblok ngono. Ya kula bolak-balik ana wong Gus kula dongakno kajine mabrur. Sampeyan tau sinau manasik bareng moh ngono. Sinau sik lagi yo dongakno. Tak contohno mau sampeyan misale 2 tahun numpak sepeda motor. Terus Gus kula dongakno selamat gitu. Latihan sik, nek wis iso lagi ndonga. Selamat mergo iso iku ora mesti. Selamat. Tapi nek rong iso iku ora kelase bakas selamat iku nek ora ero bocah ora tau karuan. Dadi kalau kowe ngene iki ora iso Gus dongakno kula nak maca tafsir Jalalain iku baru iso sik. Oh iso wae durung kok yo dongakno. Bocah ora karuan yo aja geman goblok ngono iku. Goblok ngono iku aja terus-terusno. Lereni apa? Jelas iki yo. Dadi wong alim beda perasaane wong alim. Lah cara kula ki ra alim ngono wong ape kaji anggere salam tempel Gus dongan kaji Gus masyaallah mabur. Tapi kaya kula ora kasil. Menang kalah ngamuk aku. Nanti sinau manasik Mbah dereng Gus. Mungkin sinau manasik riyen. Engko didongakno. Kalian sinten mbok kabeh sinten arek tak ulang. Mrene malah kabeh barang iso kabeh terus terakhir teng kula. Iku semua saged sedanten sedongan mabur. Yo. Nek kono nek memenuhi syarat rukun pangeran ora mesti nampa pangeran Nabi Adam. Ya padahal ono wong napak sepeda motor latihane tenanan diuji coba tenanan ndak selamat wong wis pinter. Jadi Nabi akhirnya bergabung sing mulang. Karena ini otoritatif. Akhirnya Nabi ikut kelompok sing batas halal haram, tidak kelompok yang berdoa. Karena berdoa itu urutannya setelah fikihnya selesai. Kowe sholat, donga sholat ditampa takbire wis bener, rukuk sujud bener, nutupi aurat bener, ikhlase bener, atimu bener, lagi oleh bakas ditampa cara di. Oh bener ora. Mun nek kandhani ora ora. Lan kula jarang donga ora krana sombong, ana urutane, dongakno kowe iku ana urutane. Kecuali donga di sepuro pangeran, kan perlu didongakno nek. Sepuro perkara tenan. Tapi nek donga Gus dongakno mulang kula jalale barokah. Matane bener ta ora kok barokah ya. Bener sik lagi bakas. Ngono kok ora. Lah apa iku dadi pangeran iku kadang wong sing idolakno pangeran iku nyifati Allah iku salah. Wong Nasrani ya seneng mbek pangeran. Wong Yahudi mbek pangeran ya seneng. Jangan kira sing seneng pangeran kowe tok, wong Yahudi ya seneng. Wong Nasrani yo saking senenge pangeran iku pengine pangeran di turunan, piye gak coba. Beda mek kita, lha yo seneng tapi carane salah, mergo mau ngaji. Makanya Isa gas nyifati Allah lam yalid. Kudu sifati Allah lan ya. Ngene nyifati Allah ku anut dawuhe Allah mbek Rasul. Coba kira-kira dik. Dan wah mlebu swarga ketemu Allah, Allah piye? Kalau wasi kursi sama wasi apa Allah lugu kursi. Kursi ini piye? Oh, kan iki swarga ono mebel. Mulane ulama ngendikan bi yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin. Allah dilihat orang mukmin bi ghairi kaifin tanpa tahu cara. Mulane la tudrikul absar wa huwa yudrikul. Memang betul kamu bisa melihat, tapi melihat yang enggak paham. Jadi melihat tapi yang tidak paham. Adamul idrak maknanya melihat tapi tidak paham. Cuma kecelok melihat, tapi tidak melihat beneran kecelok. Karena Allah ini tetap mukhalafatul hawadits. Kalau Allah kamu lihat, kamu misalnya menghadap ke timur dan kamu bilang lihat Allah, berarti Allah kan di arah timur. Padahal Allah terbebas dari arah. Enggak gak tau mikir ngono, mergo kira ulama. Coba mikir mulane aku seneng kowe wis nang swarga saya tok ngloni widadari keruwetan bakas sama pangeran iku keruwetan. Meskipun jadi cita-cita, tapi ya ora usah bakas. Terus kali bakas keliru. Aku delok terus piye, Gus? Terus mulai keliru kan. Madhepe ning ndi? Ngawo ning dhuwur apa-apa kadang-kadang misalnya. Terus keliru, bakas ana wis keliru. Mulane fa'adamul idraki idrakun dawi ulama tidak menemukan hakikat Allah itu hakikatnya menemukan karena memang Allah enggak bisa disimpulkan yaitu mulane ma khatara bi balik fa Allah bi khilafi ya. Paham ya jelas ya. Mulane ora wiridan wis anut ulama-ulama subhanallah subhanallah. Maha suci Allah termasuk maha suci dari kesalahan yang kita ciptakan sendiri. Misalnya kayak gak mau Ya Allah, mugi-mugi kula sugih. Mungkin itu kesalahan yang kamu ciptakan. Mergo bayangno Allah mesti nyembadani. Padahal Allah tetap di otoritas ya faluma. Ketika dia nutup tak dungani kok ora mandi. Memangnya sifatnya Allah menguji budak awak. Oh, iso wae Allah di sifat tetap ya faluma. Nah, kowe kepinginnya kan ngene. Kalau dengan saya ya Allah, status jenengan muji budak awal selalu mengabulkan. Terjadi Allah, memangnya sifatku ikut tok. Aku sifatku ya manek menghalangi rezekimu. Ayo sifatnya Asmaul Husna apa? Al-Manek, termasuk ada enggak? Ada. Ya wis nek Allah sifat mana ya? Al-Mu'ti, ada memberi, Ar-Razzaq ada, tapi Al-Manek juga ada, Al-Qahar juga ada, Al-Jabbar. Mare dhewe wa walillahil asmaul husna fad'uhu biha, nak donga ya sing fair asmaul husna sebut kabeh. Terus tapi kula rapal alhamdulillah. Lan rapal ya rasa kecangkeman, rapal ya muni rapal. Tapi nak kepengin dongan mandi asmaul husna waca kabeh. Ya sedengan. Nek ngapal tok iku nganti mati rong mesti apal akhirnya kok ndonga malah. Iku mulane para nabi riyen semenjak itu para nabi itu masya Allah, ambek pangeran hubungannya masya Allah. Takutannya akhirnya hubungannya hubungan berharap. Bahkan sing fasike diharapkan tuh. Lha coba orang munafik ku koyo apa le mangkel membodoni nabi bolak balik jenenge wong munafik. Iku pangeran nyifati wong munafik piye? Wa yu'ad liyajziyallahu as-sadiqina bi sidqihim. Terusane piye? Wa yu'adzibal munafiqina in sa'a. Ya, jajal pangeran nyifati munafik, Allah itu akan membalas orang yang benar dengan kebenarannya dan akan menyiksa orang munafik in sa'a. Tapi kalau ingin au yatuba atau bisa saja memberi tobat. Tetap arwah munafik itu. Mari kalau usaha gedeng kubu sebelah ini iso oh mari ditobat. Wis biasa wae nek gedeng wong itu teman-teman lah seneng biasa. Nah, ini pentingnya apa wiridan apa subhanallah, subhanallah. Allah selalu maha suci, termasuk maha suci dari asumsi yang kita bayangkan tentang Allah. Nak kowe ra alim minimal nyifati Allah kaya apa ning Quran. Misalnya qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ora bakal di anak. Mergo nek di anak berarti kaya manusa. Padahal Allah mukhalafatul. Ya sudah. Ya ora usah ruwet-ruwet. Soale bener anut ulama darani Allah piye mukhalafatul. La mukhalafatul hawadits itu terjemahan atau makna yang sama dengan laisa kamitslihi. Wis jelas. Ora perlu terusakan. Subhanallahi amma bi anali dari kelantan. Ila ibadah wal mukhatim kecuali kaulan Allah sing ngasani mukminin. Utilafat iku istisna mungkot kan terputus eva inakum. Mongko satemene al mukhlisin yunazihuna. Iku bersihna sapa al mukhlisin Allah taala amma sing perkara yasifu kang nyifati ing Allah sapa haula mungkon-mungkon wong sing ra. Ciri utama orang baik, mukhlasin itu orang baik. Kira kita apa? Ila ibadah wahid mukhlasin terus. Ya kira kita bi fathin lah, biasanya mergo kira ngene iki biasane loro. Mukhlasin kenapa? Saya ulang lagi ya. Ciri utama orang baik yang mesti hambanya Allah selamat adalah orang-orang sing mukhlasin. Orang mukhlasin itu apa? Fa innahum yunazzihuna Allah amma yasifu haula. Mereka membersihkan Allah, mensucikan Allah dari sematan yang mereka sematkan kepada Allah. Jadi intinya apa? Ciri utama wong alim, wong soleh, wali nyifati Allah secara benar. Tidak seperti sifat yang disematkan mereka yang sah. Lah nek mesti kepengin bener ya nyifati Allah persis ning Quran. Misalnya ngene, bagaimana ya respon Allah terhadap orang munafik? Terus kowe mendingin, wah mesti nyiksa wong kok kurang ajare ngono, ya keliru kowe. Wong Allah kok mbok arani mesti nyiksa, wong Allah iso ya. Ya nyifatine ngene ya wa yu'adzibal munafiqina in sya'a au yatub. Ini kudu fair. Gimana sikap Allah terhadap orang munafik? Bisa menyiksa, tapi bisa saja memberi. Oh, agak jelas. Ya jelas ya keben wong kono pangeran. Ya ben terserah kok kowe malah sing nuntut jelas. Harus menyiksa. Terus dadi pangeran iso apa le dul tak ora karo pangeran. Mulane kegeman dadi ekstremis. Mikir to, kita orang ya Allah. Dari ini ngaji mulai bro, 2005. 2005 kudune salim. Mari bu khatam kapan bohrar. Enggak sampai subuh usule rugen. Ya urunan itu kan atam nyembah kok. Iki urune rugen apa? Usule rugen dituruti lah sakake. Ning donya seloro kabeh usul ngono ora ditampa. Kula kiai ini lah urun. Ayo lebur kan piro? Piro ya? Paling 30 juta ya. 20 an belum bongkar barang. Kok sing nyembelih rugen sing mangan rugen kok sing bagi ya pokoke ndak Mustofa ya. Nak kono ben go mulai. Golek. Dagingnya itu. Kowe aja niat mangan berarti kowe ora urun, marung alus. Barang wis urun kok niat kalau mangan itu jenenge marung apa? Halus. Terus yang ngekeki ya wis ya yo. Kok ora kebo urip go mulai dol. Lah iki kebone. Sing ngomong apa di sebelah itu ya sok. Lah niat di sebelah kayak mangan jenenge marung halus. Yo halal ya, misalnya gitu halal ya. Halal. Halal. Kok ana kebo di pasrano kene betul. Ana sing protes berarti wong medhit. Duwe sak mono wae kok ditakokno. Berarti wong apa? Medhit kori berminan nar iku dekat neraka. Yo aja takokno yo. Khatam misale khataman saiki khataman misale apa malam Senin kok meh khatam Selasa nyem. Aja nyembelih. Pokoke itu. Terserah arepnya. Dol yo karepe, wayo yo karepe. Oleh urunan kok niat mangan itu jenenge marung apa? Halus. Kalau diurun akeh, aku urun akeh kok keduman sithik lho. Ora usah kang ngamal sing ikhlas. Oh, ngamal apa? Ikhlas. Kulo nek wani mulang yo wani ikhlas. Dipaksa ikhlas uti. Wani mulang itu wani ikhlas. Ning karo dene manusa makhluk arep ganjaran yo apa koyo ora ono pangeran. Pangeran itu sing lahul asmaul husna sing sampe ning akhirat kowe urip yo pangeran. Nek misale ngarep-arep pahala sama makhluk engko dene ning akhirat wis bingung ora karuan arep-arep. Wae eling-eling sering maca tasbih termasuk mensucikan Allah dari sifat yang kita ciptakan yang bisa saja salah. Itu gak ada gedeng munafik, aku lah yo gedeng munafik pol gedeng wong kok bodoni Kanjeng Nabi. Cara roh aku ya tak ora. Sayyidina Umar be munafik yo pol gedeng. Sampai tiap ketemu munafik lapore Sayyidina Umar gak ni adribunuka. Nabi ke izin lah patenan. Saking mangkel Sayyidina Umar. Tapi kayaknya ki wong ojo. Wong pangeran nyifati wa yu'adzibal munafiqina insya'a au ya. Ternyata ya betul yang tobat ya, Pak. Meskipun yang tetap munafik ya, Pak. Coba orang kafir saja yang di perang Uhud, yang tobat berapa? Pas itu yang mimpin secara birokrat itu Abu Sufyan. Akhirnya ya tobat. Yang mimpin secara panglima perang Khalid bin Walid akhirnya juga pembunuh Said Hamzah Wahsy juga akhirnya. Meskipun yang nakal ya tetap baik. Dengan seperti itu mau apa coba? Ya kita nyifati Allah sesuai sifatnya Allah yang ada di Al-Qur'an. Bisa yu'adzib, bisa yatub, bisa yafir. Coba kayak kowe gedeng, Allah pasti yu'adzib. Kok pasti piye lha dul, kowe ora malah dadi pangeran. Nah, kecuali setelah di akhirat, Allah pasti memasukkan orang kafir di neraka itu beda karena itu pun kata Allah bukan dari kata kita. Karena akhirat itu sudah final, apa sudah final. Dan Allah memaklumatkan kalau orang mati kafir, wa matu wahum kufar. Jadi syarat final kan mati wahum kufar, mati dalam keadaan. Tapi kalau di dunia kan mungkin rubah. Paham ya? Paham ya jelas ya? Itu beda. Nah, kalau di akhirat memang Allah mensifati dirinya hanya pilihannya satu. Di orang kafir misalnya yu'adzib, di orang mukmin ya. Nah kita milih itu pun tidak berdasar pilihan kita, berdasar informasi saking wahyu. Dong ya? Bocah kandanane angel. Lah nek urunan nyembelih kebo, urunan tuku kebo apa nyembelih kebo? Tuku apa nyembelih? Tuku. Lah nyembelih ku marung. Malah kene buruh masak ora trimo Mustofa. Aku sebedeng mesti ra trimo. Urun tuku kebo Mustofa sing kangelan masak. Mangane kok malah dosa tok kudu bayar uang servis. Tuku wae, tuku pasaran loro ke Mustofa ben didol wong loro ben tau di dhuwit. Dol nek ora ikhlas tak usir. Ngono wae kok ora apa? Ora ikhlas. Diulang bedino latihan ngamal urun sakmono wae apa? Nah, ora butuh dol tenan kebanget. Jalur ora sapi kebur. Apa unta? Larang. Unta larang larang. Larang. Kebur. Mun terus nak. Jadi api-api wong sing ikhlas, mergo ikhlas piye yunazihuna wa amma yasifu haula. Orang-orang ikhlas adalah mereka yang menyifati Allah dengan sifat yang benar. Iki kula waca tentang tafsir Jalalain luar biasa. Lakin ibadu al-mukhlasin alladzina nahnu min jumlatihi. Du'a min hadzal wasfi. Tapi orang-orang soleh dan kita bagian dari itu pasti nyifati Allah secara benar. Jadi PD-ne orang-orang dulu. Lakin ibadu al-mukhlasin alladzina nahnu min jumlatihi. Tapi orang-orang soleh mensifati Allah begini. Orang-orang mukhlisin itu siapa? Mukhlasin. Nahnu min jumlatin. Kita termasuk orang yang mukhlasin. Yaitu caranya gimana? Mensifati Allah sesuai yang diajarkan Allah mbek roh. Mari kula suwun pokoke ngaji mbek ulama ora. Wong ora ulama nyifati kuwi. Allah pasti menyiksa orang-orang maksiat. Kok muni pasti kok wong pengiran kok mesti-mesti. Kowe lah lho misale dadi wong tuwa, anak telu nakal. Sing sitok nakal. Sono tanggamu muni ngene. Pak, anak sing nakal wajib kok siksa, kowe gelem ora? Enggak, jawab. Mesti gelem, enggak mesti gelem. Mergo kowe pas sing nakal ijek duwe rasa saat. Lah Allah luwih saate timbang wong tua ning anak. Wis jelas hadise sahih. Allah arham min hadhihi biwaladiha. Allah luwih welas ning gone kawulane tinimbang wong tua ning anak. Kuwi ora rasane, kuwi provokator. Ya kowe dhe anak telu, sing loro saleh, sing sitok luwih tenan. Terus ana tanggamu, tangga iku wong liya manan. Pak, waduh ya wis engko anak nakal ngono. Kowe mesti gelem ta ora mesti jawab itu. Orang mesti. Kenapa? Karena kamu punya rasa kasih. Lah Allah luwih welas ning kawulane tinimbang wong tuane, termasuk kowe sing fasik. Wong sebut sino ngaji Ar-Rahman sing welas asih. Oleh ngaji ku piye kok? Maknane welas asih kok pilihan. Allah mesti nyiksa. Iki kan Ar-Rahman sing tukang nyiksa ngono nisan. Kuwi gamu wong akeh maknane Rahman kok tukang nyiksa. Nah, daripada maknane welas-welas asih tapi kok jelas ya. Ben wong ngono. Allah iku pilihane akeh-akeh malah welas. Mulane wong nakal wae di misale dielingno wae la Allahum ya jiun mau kem. Pokoke kula suwun jogeman nyifati Allah sesuai keinginan. Apa? Sesuai keinginan. Misalnya kita anak mulai cilik nabung kerja keras, anak iki mesti sugih. Sing males turu-turu iku mesti dadi wong larat, kelakuan kok ngono. Lah lah nek pangeran diwalik. Sing kerja keras iku dibodan-bodoni wong larat. Sing iki turu-turu wong darani dukun terus sugih. Sing ora apa. Ning Indonesia raya akeh kasus. Kowe temenanan mergawe ra sugih. Mbok ponari untuk informasi piye sugih. Mau perkara jare entuk watu ngono wae. Mun jare wong gak duwe piye Gus Indonesia wis sesat wong ngono kok sugih ngene. Ya mbok sesat ora aku ora ora cuma aku ora nak pangeran ngersakno wong duwe dhuwit cek gampang ya. Ya pangeran nak ngersakno wong duwe dhuwit cek gampang. Cah cilik mau terkenal untuk watu nek apa-apa. Nah aku ora mikir sesat ora tak pikir, gak penting. Aku kan mau para pangeran, tak pikir ayate pangeran. Cek gampang ya pangeran ngersakno wong duwe. Lho teko dhewe lho kan salam template. Itu nek kasus Probolinggo kan bodoni. Itu harus dilawan karena itu secara syariat bodoni. Tapi ini kan enggak ning omah-omahe dhewe wong mitos-mitosno dhewe. Terus bayar-bayar dhewe. Salah ning ndi? Salah sing bayar to. Cuma aku sebagai wong sing parek pangeran iku ya kowe kabeh parek ora usah iri. Kabeh wong gak parek pangeran sesuai kelasnya masing-masing. Wong wa idza salaka ibadi andi fa inni kabeh parek. Cuma aku ngaku parek ku wong ketok ora ngandel ngono tok. Lho pangeran ono ape mari rezeki cek gampange kowe kerja mulai cilik nganti tuwek. Nganti wanen. Cek angel golek dhuwit iku mau ono mitos keteblokan watu. Sugih. Aku ya Allahumma lakal hamdu bi kulli hal sudah. Dengan wajan maha kuwasa gampang juga nanti. Kulo wis sering diprovokasi tiyang kon fatwa ngono ku sesat. Sumpah aku. Wong para pangeran terus mbok provokasi ini ora iso. Aku wis tak iku tak anggap cek gampange pangeran nak ngersakno wong duwe. Kok sampean ngaji aku ini cek gampange pangeran Allah nak gerakno hidayah. Ning zaman ini kok ono jalalan ngalor ngidul. Iku nek kersane pangeran gak iso, wis ora iso. Masamu kowe ngaji mergo kowe kepengin saleh ora iso. Pangeran sing. Lan kula tak hormati tak rewangi Rambang rene. Hormati wong sing untuk hidayah. Ora kok angel tenan wong hormati wong sing untuk hidayah. Zaman gini kok nggawa jalalan nggawa pulpen suwe mak. Sakit sing wis nganti ngono kadang ora paham tapi ibadah ora kudu apa? Paham. Jadi semua soalnya pangeran itu ngono. Saya nak nyifati pangeran sing utuh napa? Jadi Allah ketika ngomentari wong munafik wa yu'adzibal munafiqina insya'a au yatu. Dan Allah menyiksa orang munafik kalau ingin, tapi bisa saja yaitu memberi. Mulane wong alim-alim sak roh kados Mbah Mun bapak niku ambek wong fase ora ekstrem. Mergo iso wae to. Sama kesalahannya tentu kita ekstrim, sama kesalahannya kita tidak akan niru sifat tipu-tipuannya orang munafik. Tapi untuk orangnya kan bisa saja diparingi ibarat maling lah, kita tentu tidak akan mendukung mengesahkan wong maling. Tapi sama orangnya ini coba itu dan suatu saat mengembalikan yang pernah paham ya? Mulane dawuh ulama dhisik kowe benci maksiat min haitsu innaha maksiat. Dari melihat itu maksiat kita benci. Tapi rasa benci orangnya karena tetap berpeluang. Tapi harus kamu harus benci. Benci min haitsu innaha maksiat. Kaya aku ora ngrasa salat yo mangkel. Wong ora gelem nyembah pangeran, ora gelem sujud, kula nggih mangkel. Tapi ora usah monis nek keadaan itu selawase lah, pasti wae suatu saat gelem salat. Lah terus piye Gus ngelola gedeng mbek seneng? Lha iku menyang butuh ngaji kok takok. Yo ngaji sik ora iso ngelola gedeng ambek kowe mbek bojomu. Sing tukaran terus anake akeh-akeh arepku. Mergo iso ngelola kapan tukaran, kapan kumpul. Wis kira-kira ngono kok angel temen nerangno. Ayo, tangga-tanggamu sing sering tukaran anake akeh. Ora tanggamu tok kowe dhewe lho. Senengan mau mikir wong liya. Bener terus nak. Wa ma minna. Semuanya fa inna kum mongko sakmene sira kabeh wa mal perkara tak buduna kang nyembah sira kabeh minal asnam sanging pira-pira berhala. Ma antum ora ana sira kabeh alihi ing atase ma ma'budikum ala ma'budikum tegese barang sing mbok sembah sira kabeh. Wa alaihi ta'ala alihi muta'alliqun ta'alluq bi qouli lan dawa bifatinin lan wong sing iso bodho ahad dan tegese wong siji ilaman kecuali wong gua kang teman solil jahim calon wong sing mlebu neraka. Kamu itu tidak bisa menyesatkan orang kecuali orang yang dari awal wis ditulis jatah ahli neraka. Jadi kalau ada orang tersesatkan oleh pihak lain, hakikatnya pihak lain ini tidak pati ngefek. Sing ngefek memang karena dia dari awal sudah calon ahli neraka fi ilmillah ing dalam ilmunya Allah Ta'ala. Pun titik, saya bakasan dia. Kalau ada sapa Jibril malaikat Jibril Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Wa ma minalan ora ana iku saking kita maksara malaikat iki kelompok malaikat ahad dene wong suci illa lagu kecuali satene ahad illa lagu kecuali iku kedue ahad maka menurut derajat maklumun kang ditentokno fis samawati ing pira-pira langit ya kudu kang nyembah sapa ahad Allah yang Allah fihi ing dalam maqam maklum la yatajawazu raisan liwati sapa ahad ku ing maqam maklum wa innala satene kita lan nahnu ya kita as-safuna sing baris kabeh barisno agama ing pira-pira dalaman kita fi salat ing dalam salat. Wa inna lan satene kita lanah ya kita iku al-musabbihun wong sing maca tasbih kabeh. Ilmu nasihuna sing bersih kabeh Allah ing Allah, ama sing perkara layaliku kang ora layak apa ma bihi kelan Allah. Jadi kados kula ngaji iki hakikate ya maca tasbih karena kita berkampanye mensucikan Allah dari sesuatu yang tidak pantas. Mulane ke maca subhanallah ya tasbih ngaji kados kula kados ulama riyen nggih kabeh maca tasbih karena memastikan Allah mukhalafatul lil hawadits. Wa inna sunna kelakuan te inu khafafatun ditafim nasakilati saking sakila. Jadi sama kata wa inna kanu ana sapa ngakeh kufar Makkah iku layaku napa do ngucap sapa kufar Makkah law anna indana. Mbok ya umpama ana isane kita dikron ana peringatan kita penting si kitab minal awalina saing sing dhisik-dhisik. Emingku tu bi umami tekse saing pira-pira kitab umat al-madi kang liwat lakuna iki ana kita ibadah wa dadi pira-pira kawulane wa al-mukhlasina kang ikhlas kabeh. Ikhlasno al-ibadah ta ibadah lahu mukrana Allah taala. Kala dawuh sapa wa taala fakafarubi. Mereka wis do janji jarene ape iman, jare wong kafir-kafir ape iman, tapi fakafarubi. Mongko nyatane padha ngafiri sapa ngakeh iklan kitab iki kitab. Alladzi kan ja'ahum kang teko apa lagi ing wong akeh. Wa al-kitab al-Qur'an Qur'an ala syarhu kang banget mulyane min kal kutub dibanding kitab-kitab liyane. Paso kaya lamun aku bakal ngerti sapa ngakeh akibat kufrihim akibat kekafirane wong akeh. Walaqad sabaqat lan temen-temen dhisik apa kalimatuna apa kalimah kita. Wis dadi dhisik titahku binasri kelawan tak tulungi. Tetulungku mesti tak kekno li ibadina. Maring pira-pira kawula kita al-mursalina kang den utus kabeh. Dawuh pangeran, titahku pasti terjadi bahwa para rasul pada akhirnya menang. Wa yauti al-kalimah iku la aghliban na ana wa rusuli. Saya dan rasulku pasti menang. Au hiya utawa te kalimah qaulu ta'ala innahum lahumul mansurun. Innahum satune para al-mursalin lahum al-mansurun mesti sing ditu tulung wa inna jundana lan satune pasukan kita ilmu mukminin lahum al-ghalibun mesti sing menang. Wa innahum satamane al-mursalun lahum ya satamane al-mursalun al-mansur wa inna jundana lahum iku al-ghalibun. Ngalahno al-kufar ing pira-pira wong kafir oleh ngalahno bil hujjati lan argumentasi. Makanya saya tidak pernah khawatir kalau Islam adu argumen dengan non-muslim, pasti yang menang tuh logika napa Islam bil hujjah dengan logika atau dengan argumentasi wa nusratilan ketulungan alih ngalahno ngatasi kufar fid dunya. Wa ilam yang tasilam ora katulung sobat dan sebagian insan wae fitunya apa fil akhirah. Nah sebagian orang menang dunia mesti menang tengah akhirat. Terus orang-orang yang di Rwanda di mana-mana kadang jadi sampai terbunuh oleh penjajah misalnya. Ya yang nggak sampai menang di dunia pasti menang di akhir. Kayak dulu lah misalnya kita ngusir Belanda, ya ada yang menang sampai menangi kemerdekaan, ada yang faktanya terbunuh. Lah yang terbunuh itu mesti menang di akhir. Fatawala mongko mengo sira anhum sange kufar arit tegese mengo sira an kufari maka ta sing boro-boro kafir Mekah hatta hinen sehingga siji tempo. Untuk maru kang den perintah sira fi filkin bi kitalihim lan mateni kafir Mekah. Wa absirhum lan merono sira hum kafir Mekah. Ida nazalana kali tumurun bi ing kafir Mekah pala da siksa. Faso fayusiruna mongko bakal ningali sapa kufar akibat kufrime akibat kekafirane kufar. Faqalu mongko padha ngucap sapa kufar istizaan keranannya. Mata iku kapan? Mata nuzulul azab. Iku kapan te turune siksa? Dadi wong kafir sing perang ajare, kowe nek kafir terus iku disiksa pangeran, malah takok siksane kapan? Saking mah sesuai wong angas wong karo kacuk. Kala dawuh sapa taala takdiban. Kelawan meleh-melehno utawa ngancam lagu maring kufar apa bi azab binastasi. Ana ta kelan siksa kita stakjiluna kesusu sapa kufar. Kaidana zalam konarkane tumurun apa azab bisa hatihim ing pelataran omahe kufar. Bifinahim tegese pelatarane kufar. Ola dewa sapa al-Faro Imam Faro al-Arab te wong Arab taktafi. Iku ngalap cukup sapa Arab dikri sahati kelan nyebut pelataran anil qaumi sange kaum. Maksude faida nazala bil qaumi iku dalam bahasa Arab bisa diganti faida nazala bisa hati. Jadi misalnya musuh sudah datang di pelataran rumahmu, maknanya sudah sangat bahaya. Fasa among kowe kualek banget bisa tegese banget sopahan apane isuke sopahul mudarin utawi isuke wong sing dikei peringatan sopahu. Iki tetep ing dalam dawuh koma tuduri utawi ngletakno isim dohir maka manut mari ing panggonane isim dohir. Mestine kan bisa hatihim fasa asobahuhum napa fasa asobahuhum karena sudah ada domir di depan. Tapi ini domir malah diganti isim dohir ora sobahuhum tapi sobahul mum. Dari berarti iqamatul zahir maqamal mutmar. Wa nazala lan tu wa tawalla lan ngosira anu san kufar fatahi dan tiga tempo ing tertentu. Wa absiran marhno sira paso wa sirun moko bakal ngerti sapa wong akeh. Karena bulan-baleni sapa wa taala takidan kelawan nauhiti litahdidi maring oleh ngancam ning wong kufar wa tasriyatan lan ngerem-ngerem lagu maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di kula tak cerita sedikit tentang masalah Kanjeng Nabi, masalah ayat apa? Wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum wa inna lanahnu shaffun. Itu hampir semua riwayat, kita ulang lagi, hampir semua riwayat yang kita terima min bainiha yang utamanya adalah riwayatnya Syekh Mahfud Atul Musi. Saya Mahfud itu gurunya guru-guru kita ya. Karena sanad saya, sanad kula rata-rata hampir niku nggih kula Mbah Mun, Mbah Zubair yen ngaji di Fakih Mas Kumambang niku Gresik terus ngaji Syekh Mahfud. Napa? Syekh Mahfud itu orang Termas tapi hidupnya di Mekah. Itu juga gurunya Mbah Hasyim Asy'ari. Jadi kalau sanadnya Mbah Mun yang lain ya Mbah Mun, Mbah Karim Lirboyo, terus Mbah Hasyim Asy'ari, kemudian siapa? Mbah Mahfud. Jadi sama-sama ketemu di siapa? Mbah Mahfud. Nah itu di beberapa kitab yang saya baca, tentu Mbah Mahfud sendiri juga tidak mengarang, tapi mengikuti guru-gurunya. Gurunya beliau adalah abahnya sendiri diantaranya. Tapi yang paling dipakai kitab itu yang ngarangnya Anak Thalibin. Saya Mahfud itu menangis Sayyid Abi Bakar Sato yang ngarangnya Anak Thalibin. Sayyid Abi Bakar Sato itu punya kakak kandung yang juga gurunya, namanya Umar Sato. Itu gurunya Mbah Mat, mbahnya Mbah Mun. Mbahnya Mbah Mun itu dulu ngaji di Sayyid Umar. Umar Sato itu punya anak namanya Abdullah, punya anak lagi namanya Hamzah, itu yang hidup di daerah saya, namanya Sayyid Hamzah. Hidup di daerah Sarang, di daerah sana. Itu menceritakan ketika Nabi Mi'raj, ya ketika Nabi Mi'raj akhirnya kan sampai Sidratil Muntaha. Fa-ghasyaha ma itu Nabi itu terlenakan oleh nur-nur yang enggak kebayang. Ghasya itu corong Jawa dikerutupi, maksudnya dikerutupi itu Nabi ngadepi satu alam yang sudah ada alam yang normal, namanya Sidratil, sudah klimaks lah. Nah karena Nabi dari bumi itu dikawal malaikat siapa? Jibril. Tentu pas ape madhep itu minta Jibril temani. Jibril nggak mau. Ada garis batas, sampai sini saja ya Muhammad, saya nemani kamu. Tidak, kamu harus ikut. Saya kan dari awal dengan kamu. Terus pada hadratir rububiyah, lagi-lagi jangan kamu takayuf. Pokoknya pas ilah hadratir rububiyah itu Nabi termasuk Jibril di situ. Ketika ditanya Nabi, kenapa kamu tidak ikut? Malaikat Jibril jawab, wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum. Kita ini punya posisi yang sudah jelas dan ini batas posisi saya. Apa batas posisi? Itu enggak boleh sampai mengantar Nabi ketemu hadrah rububiyah. Sehingga ketika Nabi untuk wahyu, sholat, macam-macam, Jibril tidak ikut. Itu jenenge wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum wa inna lanahnus. Sehingga dialeknya Nabi dengan Allah itu yang tahu ya Nabi sendiri. Nanti kita tahu riwayat itu ya karena Nabi sendiri yang cerita, bukan malaikat Jibril. Dan itu masyhur itu di semua riwayat, termasuk yang diceritakan Pak Mahfud. Saya pernah baca itu di sini. Tak terang namanya potongannya lali, jadi tidak usah tersinggung. Itu di sanad-sanad kitab kita, tidak saya, kita semua ulama Indonesia. Itu Nabi pas sungkeman yang pangeran baca apa at-tahiyatul barakatuh sholawatul thayyibatul lillah, bahwa segala penghormatan, segala keberkahan, segala kesucian semuanya hanya milik Allah Subhanahu. Allah menjawab assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus Nabi saking baiknya itu tidak ingin kalau rahmat itu hanya untuk beliau. Maka beliau menjawab assalamu alayna wa ala ibadillahi. Ya Allah, salam engkau yang luar biasa ini jangan hanya untuk saya, tapi untuk semua orang soleh. Jadi itu menunjukkan betapa baiknya Nabi kita. Sudah di depan Allah yang sangat-sangat spesial, tetap inginnya rahmat itu untuk siapa saja yang soleh. Nah, soleh itu ukurannya macam-macam. Kalau misalnya ini kafir, ini mukmin, apapun faseknya ini tetap masuk soleh. Solihun maknanya wong sing pantes, sing layak. Saya ini misalnya ini. Ana wong mukmin fasik, ana wong kafir fasik, utawa wong kafir ora pati nakal. Nakal di cara pangeran. Ya nakal sing kafir, ora ngakoni eksistensi pangeran ku nakale nang. Terus wong mukmin sing fasik ditakoki pangeran sapa Allah? Allah iso apa? Iso nyiksa aku, iso nyepuro. Ya sing gawe bumi. Tetep iki jenenge mukmin. Ana saleh, ana cuma dibanding wong kafir. Saleh iki dibanding. Terus ana persaingan internal. Wong mukmin salat ora salat. Berarti sing saleh sing salat. Ana salat goblok, wis salat pinter. Berarti sing saleh pinter. Ana pinter salat ikhlas, wis sing ra ikhlas pinter alim tapi ra ikhlas. Bener sing ikhlas. Pokoke saleh itu sesuatu sing layak, napa? Layak. Sing layak. Mulane dawuhe Kanjeng Nabi pokoke mangkola la ilaha illallah udah halal. Dan nah maksudnya iku kowe bandingno saleh iku aja kone internal tok, juga eksternal. Ben fair urip ku fair aja kaya wong-wong sing ekstrem, bandingno wong iku saenake dhewe. Misale aku muni ngene. Misale kowe dhe anak Zaid Umar Bakar. Ngono awas kena rokok. Rokok tenan ora. Kowe dhe anak Zaid Umar Bakar. Tapi ora jeneng sahabat, jenenge anakmu. Kok nek jenenge sahabat ora ono sing beling, jenenge anakmu. Zaid, Abu Bakar, Umar. Bakar ya Umar. Zaid, Bakar, Umar. Terus kowe muni ngene ambek Ruhin. Aku nek ambek Umar ora pati sayang. Wes. Terus bareng ono anake tangga, jenenge misale Purnomo. Aku mbek cah iku sayang. Iku tetep lahu maqam maklum. Lafat ini punya maqam maklum. Ternyata kowe muni ra sayang mbek Umar, ternyata nang nyangoni Umar cek 1 juta. Nganggo mobil ya ora usah pamit, buka kulkas ora usah pamit. Muni sayang Purnomo wong liya, kowe nek ngawoni 50.000 kowe bedak bodoh, paham ya? Wong sayang tapi nisbate ning ajnabi. Paham ya? Allah yang ngono. Allah yo sakake mbek wong kafir ning donya, piye kawulane, tapi sakake mbek celuk wong li. Muni ra pati sayang tapi mbek wong mukmin. Piye-piye kawula sing wis ning jero mergo muk. Dong ya kira-kira Pak. Paham ya? Jadi ketika Allah ngendikan aku iku ora seneng wong mukmin sing ora salat, tapi iku wong jero tetep ora seneng dengan makna tertentu. Mergo wis wong jero. Ummatul ijabah, kalau dalam bahasa Arab ummatul ijabah. Makanya Nabi ngendikan maqala la ilaha illallah jannah wa jannah wa misarah. Kowe sambil ninglah angger di kalimat tauhid engko tetep mlebu swarga. Ya tetep beli. Nabi yo duka wong beli. Tapi wong jero tetep mbok pira kapane disiksa neraka atau kapan-kapan mlebu swarga. Baik mau kowe muni aku ora pati seneng ambek Umar. Tapi Umar iku anakmu. Muni ra seneng iku ada kadar khusus. Di kalimat tidak seneng. Wong A anak. Tapi kowe muni seneng wong liya kadare sepiro wong liya. Kira-kira ngono lho ana umat ijabah, ana umat. Kowe memahami ngono kok ora iso. Dong ya. Dong ta ora? Jadi kabeh proporsional ora apa terus misalnya terus ana tangga goblok muni ngene. Rukin gak seneng mbek anak Umar, kok Umar cek mulai moro mae, padahal bapake ora seneng. Goblok ta ora sing protes ngene. Kira-kira. Goblok. Ah goblok napa kok do fase. Kok ora tau goblok dhewe. Ya wis. Wis penting kula niku ngaji lah. Ben wong ngerti apa-apa iku nganggo dakwah, ilmu iku nganggo. Iku tunggale ngene, rata-rata misale kowe tangganan mbek wong sing lagi gedeng bojone. Aku mbek bojoku ora seneng, cerewet judek. Bareng ngono bojomu ya mulai. Bareng ketemu kowe nganggo sepeda motor ora usah pamit. Terus tanggamu muni ngene, iku piye ora mbok senengi kok mlebu-mlebu. Sing goblok ku tanggamu tak kowe. Wong muni ra seneng bojo iku maknane kadare ndak mau sepi. Sepiro tetep kowe bojoku yo mulai nganggo motor ora usah pamit. Paham ya? Terus kowe muni ngene, aku sajane senengku mbek Sri. Terus sing mlebu metu omahmu. Jadi kabeh ada kadar sesuai kalimat masing. Nah, ketika Allah misalnya atau Rasulullah ngendikan aku mbek wong mukmin sing ora salat ora seneng. Ya ora seneng dengan kadar ketidaksolatannya saja. Tapi Allah tetap seneng dari sisi dia iman. Ngono kok ora iso mikir. Kan cukup dadi wong ekstrem semua. Ngaji mun ora ngono ngaji. Aja ora ngaji ya sebab ngene, tapi ngaji bisa ngaji. Jadi ono porsi ini, mulane ono umat ijabah, ono umat dakwah. Nah umat ijabah itu piye-piye wis ning jero senajan to wa ini takabal kabair. Mulane dawuh Kanjeng Nabi salasun min aslil iman. Iki sing kebanggaane Mbah Mun sering diwaca. Tiga hal ini pokok iman, al-kafu amal qala la ilaha illallah wa alla nukhrijahu bi dzambin, dan kita tidak akan mengeluarkan dia dari Islam hanya karena melakukan satu kesalahan. Soal fasik ya fasik, tapi ora usah mbak arani ora Islam. Kaya wong Indonesia koruptor, ya koruptor kita penjara. Orang Indonesia yang narkoba kita penjara, tapi tetap warga Indonesia. Kira-kira seperti itu. Wong Islam sing fasik ya fasik. Malaikat mungkar nakir siap gepuki. Tapi nek gepuki ini, Salam ra iman mek Kanjeng Nabi, oh kudu mbok protes. Piye nek imane iman cuma nakal aku kudu mbok lurusno. Oh gak trimo ora kok aku iki ora iku ora trimo, kudu mbok lurusno. Nak kowe naboya aku perkara nakal oke, tapi nak salam ra iman kudu mbok lurusno. Gak iso keliru iku. Wani iki ngono kadang. Kudu wani, pokoke adekne ngomong ngono lho. Tapi ketoke ora ngarah. Jadi kudu proporsional. Jadi mukmin itu ibarat Islam itu rumah kita. Seperti kita punya rumah Indonesia. Apapun salahnya orang Indonesia tetap warga Indonesia. Soal salah ya dihukum. Kayak gue ini gitu. Tetap kelompok jalan. Oh, coba tak ora paham to ora. Kerepotan, niku kerepotan, apa? Misalnya aku wis Islam, tapi wis bener to urung, mau Islami ta bener urung. Ora usah takokno iku kerepotan. Islam ya Islam saja. Lha wis Islami to urung prilakune. Wong Islam kok takono. Islami, Islam ya Islam saja. Lalu sing darani iman mu antu minabillah wa malaikatihi wa kitabihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qada'i khairihi wa syarrihi min Allah. Angger wis iman di enam hal ini ya jenenge mukmin. Lah sing darani Islam piye? Ya Islam iku kowe yakin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terus melakukan sholat. Nah, melakukan sholat itu ono loro, meyakini wajibnya sholat meskipun tidak melakukan. Atau melakukan tidak yakin wajibnya sholat itu ya masalah. Nah, sing bener yang meyakini wajibnya sholat dan nah karena ada dua kewajiban saat orang meyakini wajibnya sholat kemudian tidak sholat salah ya mau separuh karena tidak sholat tapi masih benar separuh karena meyakini itu wajib. Karena sekali meyakini tidak wajib jadi kafir kan karena dia menghukumi sesuatu beda dengan hukumnya Allah dan Rasul. Ngerti toh kan zaman ngaji oke, roh isi eling. Oke, langsung meninggal alhamdulillah. Ya dong ya. Jadi fasik ya ben fasik wae, tapi ra usah kamu keluarkan dari Islam. Sebagaimana warga Indonesia sing narkoba, sing koruptor, tetap warga Indonesia. Soal salah itu kayak hukuman. Kalau gue sebenarnya misalnya fasik, itu hukum ya pengiran dilebokno neraka. Mbok ngerti ora roh. Tapi tetap mukmin, tetap sebenarnya gak halal. Diubah neraka. Rencana kira neraka. Subhana rabbika kelan mau suci pangeran sira. Rabbi subhana rabbika kelan mau suci pangeran sira. Jadi iku pangeran keluhuran ail ghalabati di sini zat sing mesti menangan. Allah tersucikan amma sanging apa wae yasifuna kang nyifati sapa wong akeh ing mak. Misale bi anna lahu waladan. Tapi bi anna lahu waladan dawuh Imam Suyuti pokoknya Allah tersucikan dari sifat yang disematkan orang-orang yang salah. Tentu dari sifat yang salah itu mereka bilang bi anna lahu waladan, apa dianggap punya anak. Tapi ada itu saja. Pokoknya kesalahan apa saja yang mereka lakukan tentang nyifati Allah, Allah terbebas dari semua itu. Wassalam untuk keselamatan, utai salam kehormatan dan keselamatan wa alal mursalin ing atase para kang kautus. Ayo bali deteksi nyampe no nabi ani mulai sami Allah atau hidan tauhid wa syara'i lan berapa syariat. Mane al ulama warasatul anbiya, karena yang dikatakan mursalin, mursalin adalah orang yang mengajarkan tauhid dan syariat. Dan yang menggantikan itu siapa sekarang? Para ulama. Para ulama. Ya jelas kan? Mursalin itu siapa? Orang yang mengajarkan tauhid dan syariat. Lalu sekarang siapa lagi kalau tidak siapa? Ulama. Ulama ulama warasatul anbiya. Walhamdulillah kabeh muji kulillahi kagungan Allah rabbil alamin kang ngirani salam kabeh ala nasri mengatasi nulung wong akeh. Nulungi para mursalin wa halakil kafirin lan pusane wong kafir.